Halo, kali ini gue lagi di rumahnya Diki. Dia lagi perawatan, lagi massage, lagi spa, spa ala-ala. Yuk kita lihat ya. Aku dipoto lho. Halo, halo Bu. Anu rahu lho. Dipoto. Halo. Dari mana ya? Sing dari mana ya? Halo Pak. Lagi ngapain Pak? Berkosa. Diperkosa nenek-nenek. Diperkosa nenek-nenek. Bapak kayak pekerja berat Pak, dipijit segala Pak. Ini sorot Pak. Habis ngapain Pak? Kok dipijit Pak? Nguli. Nguli. Sudah Ayu Bahatinem. Iya. Bakatinem udah langganan Pak? Udah langganan. Langganan apa? Pijit. Terus langganan. Gak tahu ngalih. Di spesialis Diki. Spesialis Diki. Nenek Irmanto. Video. Lho Mbak nganu Diki. Mak dadah-dadah Mak. Dadah-dadah. Alah. Nah toh. Apa po sama Om? Sama Om ya, sama Om. Malu. Malu. Omnya yang malu-maluin. Gambar berang le. Rumah. Kalau mau pijat ini Bahatinem. Hah? Lapi pijit pripun Pak? Iya meja. Anu. Telepon. Teleponnya gitu, nomor teleponnya piro? Nomor teleponnya mbok piro lek ra delok ra apa. Oh, lali berarti. Ya enak lho. Oh, enak. Tangkap. Ayo Bu. Kan hubungi nomor teleponnya Pak ya. Jadi buat kalian yang pengen pijat nanti bisa dihubungi di nomor belakang ini ya. Oke. Mas Diki ya duwe. Oh, Mas Diki punya Mas Diki. Heeh. Pijitannya gimana, Bro? Mantap. Oh enak Pak, sumpah Pak. Sumpah. Oh enak. Keju-keju hilang kabeh ya. Wah, apa ambiar. Awal langsung enteng. Pol. Pol. Iya. Cobain. Oh, nek sampean lah misale tamu golek wong pijet, jelokne mak iki ae. Pi masuk. Mungklik kesuwen. Mungkin kesuwen. Jadi gowo pisan. Lah sampean nek tamu lho, nek tamu golek wong pijet iki ae. Oh, ora sing bener-bener pijet kok. Wah, waduh lho ki, Mbah. Mungklik. Mbak Kurco ngliwati pasar Komis. Mungklik. Wah, yo ora to. Ora ngono. Oh, enak antar jemput. Jualan jemput to iki. Sedina biasa mijet wong pirang gon, Mbah? Saiki aku ya seperti sedok kalau ya kadang loro. Sing mesti loro. Oh. Kau kok ora ketuk ngono ya. Nolak. Isun tak parani sing jatah isu. Oh. Terus anu neh ngurut neh. Iku terus langganan ya, Mas? Ngurut neh Oh itu kemarin Bahatinem. jam 5 mari. Jam 5 sore? Hah? Jam 5 sore? Iya telu. Oh, ngono. Isuk jam 6 lekas, engko mari lekas neh. Wes istirahat yuk lekas. Kok jam 2 lekas jam 5 mari wes. Oh, ngono. Jam 2 lekas mijet. Di ini telu. Tapi tahu sedina blas nek tahu, Mak? Hah? Tahu sedina blas gak mijet nek tahu? Jarang aku lek Jarang. istirahat aku sing penting repot. Oh, ngono. Sedina. Sedina. Ngresik-resik. Mesti enak. Tapi sampean mijet dina apa iso to? Soale ngene aku ki enek sing mijet moh dina iki ngono iku. Ya, Mbah. alah sembarang ora. Sembarang ya? Dina iki mijet sing tak urus njaluk waras. Oh, ngono. Berarti kita ngomongin aku ngomongin goib. Ya. Kadang Nek ora mijet dina kuwi aku mijet sing tak urut njaluk waras. Oh.
sehat. Iya. Koyo jembes ngono. Iki gak abal-abal iki. Jos ya. Oh, dino kabeh digeni yo. Oh, Nek wong kabeh dhewe. Yo Mak, Bu. Kalem ae Mak, kalem. Apa yang mijet anu barek cilik barang Mak? Bayi-bayi nih. Oh, Ngurut kasih ya? aku. Oh, gak. Pak ndak tambar ngurut Pak. Soale kan kan. Ngoten. Wis suwi Mak mijet Mak. Heeh. Lho iki sok loro. Apa ya? Lho jajal piye kowe? Jajal ngomong. Kakak. Pecet-pecet bebekmu aku susule lho. Enak. Lho tenan. Omah sampean di to, Mak? Mas aku temen. Omah ndi? Kuwi prapane ora sithik. Sak jenenge Medani. Oh. Lah kono Maidani kene. Ngartoko. Iya. Ngartoko Pak. Iya. Terus ane ngalah sing gak tahu ya. Ngene gak usah, Mas. Duwe nomor telepon. Yo gak enek iki ceritane ra balik iki yo manggil terus. Heeh. Berarti wis langganan ya? Iya. Gak enek kok urut pisan njajal gak enek tapi yo. Yo cuman rasa. Yo terus gak ngalih-ngalih. Berarti cocok, berarti cocok. Jodoh. Dani kayak apa ya sering pijet Dani? Dani kayak sering pijet. Dani. Kak oh kayak gak duwe duit paling ya arek kayak. Arek kira doyan pijet kerian yo dipijet empet keri. Iya. Pisan kok piro pijet ning aku. Kerian arek iki. Kur gak wis kebal. Ki Dani ki oh. Dani. Dani iki cok. Dani. Boke mati. Ini sabun. Biasanya gini body loh, Mak. Kok nggak sabun, Mbak? Body kena sabun kan. Oh, podo ya. Punyuan sabun. Bang bodi gampang garing. Ngomong waduh enak. Gue biasanya pijet pirang wulan pisan to? Sawan pisan. Salan pisan. Mesti wes. Mesti to. Antara tanggal 1 sampai 10. Masuk kakak kesel barang apa enggak pijet? Mesti keselin. Mesti kesel lele, keselnya apa kowe? Ngawur megae soroi. Kesel dolan kowe. Dah, awakmu cah dolan. Asal gawe. Kesel Biasanya mijet ning dia ya, Mbah? Hah? Biasanya mijet ning dia ya. Iku kok malih kono. Oh, bar kodiki langsung enek neh. Iya. Kok sesuk ning jajak. Oh. Sesuk ning bar beduk ning Proliman ke ngulon ngarep sekolah sastra ngene Bu Rahayu. Oh, Bu Rahayu nganu kuwi? Ya ora aku. Heeh. Bu Rahayu ki ya. Ya sing Sing anak gawe bang itu. ya sing dodol anu tapi wis kontrak niku duduk dak. Paping itu. Apa? Gawe paping batako apa to kuwi? Oh, goyangan biyen nek. Oh, heeh, goyang. Oh, Bu Rahayu pijet ning kowe sampean. Iya langganan. Sopomu, Mas? Lah ponakku ya megawe ning kono Teguh. Anake kuwi kancaku SD. SD ngarep sosok. Arek wedok. Heeh. Telu to anake? Heeh, lemu wedok lemu ae. Ya, Kancamu. kancaku. Ragil kae. Nomor loro, Mbah. Apa ya? Iya, sing pertama kayak Mbak. Apa Mbak Santi, sing kedua kayak Putri kayak sing terakhir Cynthia gak salah. Piye? Panggil Burahayu barang. Lah iya. Besok ngurut kono besok. Berarti sama wis terkenal ya, Mbak ya? Yo mau jajang-jajang kan. Numpak apa biasanya, Mbah? Iki nganu kono tak ditilang anakku. Yo mesti akeh jodohe. Kamu wujud kejen. Yo nomor teleponku. Berarti dari mulut ke mulut ya? Ngomongnya anu. Numpak apa biasanya lak rono, Mbah? Beda. Pencal. Beda pancal. Mau aku dari kucang tak kesuwen. Lho, kok cepet to timbangane nguntil. Aku lek mari leren ngenteni. Oh. Gayane enak. Ya sama gak sampai berapa motor? Gila. Nggak KLX lho, Mbah. Dasi. Ya kan tukang pijet ben gaul. Motor ya. Ben set set set.
Ya getun biyen ra. Berarti- nama Qur'ane sepeda motor. Jope berarti oke ya. Wah, percaya. Yo. Ini jedil dadi sari ini glowong. Ini tahunan gak tahu, Mbak? Eh? Ini tahunan. Tahunan. Ini Yanto kae. Yanto tarup. Yanto kak ganti sepeda. Oh, ora ro aku. Ada kuburan. Tapi pikir Yanto sing bisa nyewani kursi ning hotel kae. Yo biyen. Yo biyen aku sih rodok nom wae terus ning hotel ning Surya ning. Oh, biyen sampean tahun 6 to. Ah. Pertanyaan lenyit, pertanyaan lenyit. Yo bale. Sung. Lah ya kok nak gak bae. Gak apa-apa to, Mbah. Mati. Emak. Rumah. Mana sampai setok ketahunan setok. Terus suyet. Ani. Halaman nyusune Mas. Nyong kan. Pati gudi nek ora sapa kuwi. Pati iki. Kayak pernah tempat nyusul ya. Maksudnya ki kan karpetan lho anget. Enak. Wifi-ne jos, nek charger wisan. Aku urung tau wifi. Mesti iki tempat iki. Diki gak wifi-an kowe. Cowopet wifi-ne. Kabur.